Rahayu, Rahayu, Rahayu. Anjraingkang Puspitoru kasih lirik Samirono hamreng sekar gedung konggas gandanyo maweraras renane Drio AMT Indonesia. Usameko tumandang ing karya angeluri kabudayan Jawa muga tansah ngrembaka ing Nusantara. Usameko tumandang ing karya angeluri kabudayan Jawa muga tansah ngrembaka ing Nusantara. Tumandang ing karya angeluri kabudayan Jawa muga tansah ngrembaka ing Nusantara. Yak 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 yak. So.
satu kanggo ngeken miwah luhuraken asmanipun dan suci ingkang dadiya kapitadosan kita sami nggih Gusti ingkang akarilungguh Gusti ingkang maha asih ingkang wajib sinembah dening sagung titah jangkep pinambaran sedya tama kula sakanca katur sang Hyang Sutrisno Budaya kasdudek ngaturaken sesanti assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahayu Supa Basuki ingkang duparang cinangga kajiwa kasarindo wonten kanggo jengandika sowang-sowang lumebar warading sawit dumadi katur sagunging Sang Hyang Sutrisno Budaya ingkang tuhu maha bekber budi darma rampung pucuk katur dhumateng panjenengan Bapa Pangasa Desa Satria Negari Manggalaning Praja para pinter ingkang duka parang kinarosong-song agungipun dalah tepo palping sagunging kawula dasih kasuwasi Kukuban Bra Agung wonten ing wewengkon kita raja Surayudyan ingkang tuhu kepareng pinantu ing Supa Basuki ugi katun bating sagunging para kandhan seniman Sriwati ingkang tuhu marsudi martawaning budaya tulus lampun sadèrèngipun pandhek ngaturaken pamuja astun para pamuji astuti kunjuk katur dhumateng Gusti ingkang akarya ingkang sampun kepreng hambabar daya pangaribawa ingkang kepareng sinandika sarina cetha wonten ing kalodhangan dalu punika tumuli wonten ing rikang ginaib sira kang jirangka warsa kang sanyata saged kepareng dek hambabar bingar anggelar tulus kanthi widodha nirbaya nirkanir ing sakara-kara ingkang punika dek ngaturaken sesanti alhamdulillahirabbil alamin lampun sadèrèngipun kepareng dek ngaturaken tunggule nepakno ing deduka miwah tinebena ing saliring sesepuh wonten saking Godrah Agung AMT Indonesia kepareng dek marak sowan ngabiyantara ngamsung jengandika sowang-sowang sagunging Kadang Sutrisno Budaya ngenggara datan wonten jalma ingkang jangkep wonten ing gumlaring jagat panjang kilaf luput dosa sampun dadosna kudrating manungsa ugi ket satu bukas dumbedah tangguling samudra pangasapa wonten ing keparingipun kinarya susanila sambating raga saking prikanca Kadang seniman AMT Indonesia kepareng ngaturaken punapa ingkang dados pentuling prastya estuning prajana inggih katur kadipakaten sepisan ngaturaken gunging panuwun kunjuk katur dhumateng keluarga agung Surayudyan ingkang sampun kepareng kasdu nimbali Godrah Agung AMT Indonesia ingkang sepisan kepareng dek merupakataken tangsuling paseduluran ingkang angka kalih kepareng nderek anguri-uri kabudayan adiluhur mugi keparengipun ugi saking Godrah Agung AMT Indonesia kasdudek ngaturaken gunging panuwun ingkang dados saged cinita ing ukara sampun kepareng kapahargya kanthi sakalengkung didalapeni tuluk sedaya amung adamel suka berak baik rasa ingkang pun saged ginambaraken kanthi punapa kemawon Sang Hyang Sutrisno Budaya ugi kepareng dek asung dalah mayakaken pandonga pamuji kunjuk katur dhateng Kukuban Bra Agung wonten Surayudyan saged kepareng pinentu ing kawijengan tansah gesang ingkang miguna tinebih saking Krubeda kalis ing sambikala kapareng gangsar kampil anggenipun kepareng Hakupati pangupa jiwa pikantuk rezeki ingkang halal berkah barokah dunya wa akhirat gunging Kadang Sutrisno Budaya kanthi swasana ingkang sampun sawetawis wanci ingkang terus guyu kepareng samengta ing gati sawega ing saking prikanca AMT Indonesia giya kepareng hamur wakani lamun sadèrèngipun kepandhek ngaturaken sesanti sura dira jaya ning rat ugi lebur dening pangastuti AMT
Indonesia. Oh
Srumawayut Sang Hyang Cendra Guna Rupa Mangeses kadhi angin Pangsipang keprapat Silo-silo kaplesat Satya hangyomang ngungsi kagyat kagudo kang jogo-jogo Campur buduk Sujanatan bisa bini yang jalan karo Sirantara sono sinarang budaya kiri geni mawi pan sumingga sirgo ajeng asri kang asirah kang asukar sosako kang awu kang atenggak kang abau kang asu kabeh padha sumingkir ing telenging jala lidi kuku sing duka kang gumelon ngening kengken sasang apake Soka manusa murang toto tamalang turjono ono soja sang reksi kaneka putra jamotan
Astana saking Mandurawa. Sang Hyang Dasang Parama ingkang griya kepaning jengkar samakala. Tumuju Banyagati satriya genya. Ya kang ngaturaken samjatanira ingkang keparing maujud. Gada ingkang awarna jenengan kinali tameng raga. Kapiji amresaken asuk paminta pamuja pringkang Gusti ingkang akarya luka tansah cumadong ing pangasta Gathing ugi saklinidya Purwamadya Wusana tansah pidada nirbaya nirkala nir ing pringga bayaning marga kandhane kang sekar gadhong mangambat-ambat arum kelon-kelon warmega amimpo Bathara Trumadyang baya lumaris budaling Pramadya Anuraga Muda tinon asri gegamane saking keng Palawara tinon abyor busananira budaling Pramadya Anuraga Muda panyaya Mahesa Turga Budaca yo ha hey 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 tumandang ing karya Mara Anuraga Muda prapta jroning sasana tan kendhat manembagang manasa mugia tansah rahayu kang pinanggih Budaca yo
bangsa tradisi aja ngasih lali kang ngirim sesaji marang Sang Hyang Widi ing nungso Jawi pakone memati esuk diisi sore bakal mati bangsa tradisi aja ngasih lali kang ngirim sesaji marang Sang Hyang Widi ing nungso Jawi pakone memati esuk diisi sore bakal mati bangsa tradisi aja ngasih lali kang ngirim sesaji marang Sang Hyang Widi sakabehing lara pansarta bali sakabehing agama kang samiya mirandha welas asih panduliripun saking Braja luput kadya kapuk tibaning wesi sakabehing wisadawa sata galak tutut kayu aing omah sangar songing landhak waning wong lemah miring miyang pakoning merak ya mugia tansah sembada kang jinangka Sang Anloga Kenya Budaca yo aja sulap kebaring bondo aja milih gedhening kuwasa aja kabitung katresnan asmara tansah eling marang Kang Gusti kang maha kawasa ingkang ya pareng panguwasa wonten ing gumrahing jagat padang ayo Budaca
Ridu mawur mangawur-awur wurahan laring ngajurit gong makuru kongso regata enggan war panjring turangga esti bojo layu sepit budalca yang king pokor kencan nande isining donga tatulak sandang kalawan pangan ya iku bagiane budalca yo hai hai weh
Yeah.
Bayu ingkang kaping 3 wira kang sekawanipun Paruna nggih kalimanipun Yama Candra lan Rama jangkep 8 iku den pasti nangga ing Prabu anggenira ngasta praja sayekti Narapati kadur kancah magita-gita sang amrut kenya ugi karang tumandang angetasi karya awit rahayuning Gusti ingkang purbeng sagung dumadi mugi tansah rahayu sang sarwa pinanggih dul ing paripurna ayo budal yo
isinipun pundhita ingkang kinarsan Yayi Milya riyin tan kendhat Jaka Pareng amanengku uja tumandang ing gawe sang anuga kenya Jaka Pareng prapta dulur ing paripurna ayo budhal yo Pasing wicara wiraga sarwa wirana yakti mujudaken kenya kang sembada lebda ing budaya ayo bidal
salam sayang jangan sampai hilang, salam rindu jangan sampai berlalu. Salam seduluran untuk panjenengan dari mana Anda berada. Luar biasa. Terima kasih atas rawuhnya dina panjenengan semua dalam kesempatan malam hari ini, tentunya untuk mempererat rasa tali persaudaraan di antara keluarga besar AMT Indonesia juga keluarga besar Soroyudan tercinta. Tentunya hari ini bahagia sekali kami wakil dari rekan-rekan AMT Indonesia merasa terhormat, merasa bangga banget hari ini bisa bertemu dengan rekan-rekan juga fan-fan AMT dari mana Anda berada. Ya, kurang dan lebih mohon maaf karena merasa tiada manusia yang penuh dengan kesempurnaan. Ya, khilaf, dosa, salah merupakan kodrat manusia. Luar biasa. Mungkin ini adalah penampilan yang pertama kali, season yang pertama bersama dengan Anu Rogo Mudo Putri. Untuk yang selanjutnya selagi mempersiapkan ini dari keluarga besar AMT Putra. Ini dalam rangka memenuhi permintaan dari keluarga besar Soroyudan tercinta di sini. Terima kasih banget yang mana sudah berkenan untuk mengundang kita di sini dengan harapan kita selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa sehingga nikmat, syukur, juga kesehatan, ketentraman juga selalu diperlancarkan dan rezeki yang halal berkah barokah di dunia wal akhirat. Saya yakin dan percaya untuk rekan-rekan fan-fan AMT tercinta, tentunya kitalah manusia yang cinta akan kedamaian tentunya. Terima kasih atas simpati partisipasi panjenengan semua kesempatan malam hari ini di mana telah menunjukkan rasa simpati kepada kita hingga ketertiban, keamanan, kenyamanan, kedamaian bisa terwujud. Terima kasih hingga nanti acara kelar. Luar biasa. Bapak Ibu juga rekan-rekan tercinta fan-fan AMT semuanya, makasih banget. Nanti silakan untuk menyaksikan unjuk penampilan dari keluarga besar AMT Putra season yang kedua. Terima kasih, terima kasih, terima kasih.